Ngaturaken sugeng rawuh dumateng para bapak, para ibu ingkang sampun rawuh wonten ing papan puniki, sugeng legah, sugeng pinarak wonten ing papan kang sampun kacawisaken saking sedaya kadang panitia. Inggih sinambi ngratutup mapangadicara pengaosan wonten sadalem puniki. Tasih badhe lumara atur sair-sair selawat lan niki sair kasidah saking Nurul Mahsyar. Badi katur sair salat candhaipun dan inje Zair Raudhah. Ya ayyuhal amin hasbuka rabbatan bi'ilmi anka العلماء بعلم أن كانت بك العلماء سلامي للنبي القرشي العربي.
طهان قلنا بل مستقهام يا رسول الله طهان قلنا بل مستقهام يا رسول الله طهان قلنا بل مستقهام wonten ngarsanipun bapak-bapak alim ulama, bapak-bapak kiai, al-akhos, akhinal kiram, wal-mukarram, panjenenganipun Mas Kiai Haji Mudatsir, samudayanipun ingkang kawula dherekaken lan kawula ta'zimi. Para pinisepuh lan para sesepuh, langkung-langkung saking bapak-bapak jabat pemerintah, saya menika saking Muspika, Kecamatan Gerabak, utawi saking desa Tirta, samudayanipun ingkang kita hormati sumrambah dateng hadirin wal hadirat jamaah pengajian ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Puji lan syukur kita unjukaken wonten ngarsa dalem Allah. Awit saking peparingipun nikmat, rahmat, taufik, hidayah lan inayahipun wonten ing saat dalu menika, kula panjenengan sedaya dipun takdiraken dening Allah saged sama rawuh kempal wonten ing majelis pengajian dalam rangka hormat haulipun inggih panjenenganipun Simbah Wali Sunan Geseng. Kanthi kempal kula panjenengan boten manggihaken alangan setunggal menapa. Panuwun kula muga-muga pengajian dalu menika estu pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang saged ndadosaken lantaran kita sedaya temeka anak putu diparingana slamet awit dunyane nganti akhirate. Bapak Ibu lan para rawuh, matur bab haul. Sakjane haul iki diolehke apa ora? Jenengane haul niku lak ndongake wong mati to ya Pak ya. Niki di kalangan Islam berbagai pendapat. Ana sekelompok Islam sing nganjurake haul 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 ngakoli Mbah Sunan Geseng lan kiai-kiai sanesipun. Ning ana sekelompok Islam ora semang haul. Haul ki ora ana artine. Bab ndongake wong mati ki ora tekan, niku nggih ana. Malah ana sing ngeklaim nek haul ku jarene bid'ah dolalah. Nek niku pun bid'ah dolalah dipun ngendikaaken kullu bid'atin dolalah wa kullu dolalatin finnar. Mila wonten kesempatan menika kula kepengin badhe nglurusaken. Sakjane ndongake wong mati iki oleh apa ora? Niki sing permasalahanipun oleh karo ora iki wau. Miderek dawuhipun Allah nang Al-Qur'an tiang niki menawi sampun pejah ana kalane sing oleh didongaake oleh dikirim lan kirimane tekan ning uga ana wong wis mati iki haram didongaake mau dongakno ngantek lambemu cuwil
ora bakal tekan lan kowe lindungake malah oleh dosa. Aja terus digebyah uyah padha asine wong ruwong mati ora entuk di tahlilke ora entuk dikirim. Mbok ya rada melek sithik, Dul. Lah ngono ta ya. Nggih napa nggih? Lah wong mati sing ora entuk dikirim kuwi nang nggone Al-Qur'an didhawuhaken pisan ana ayat sing unine wala tusolli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabri innahum kafaru saakhiripun ayat niki nek didelok nang asbabun nuzule Gusti Allah ngelarang karo Kanjeng Nabi aja nyalati wong mati. Niki sing mati iki sapa? Niki nang asbabun nuzul diceritakaken. Dadi rumiyin nalika Kanjeng Nabi sampun hijrah dateng Madinah, nang Madinah kuwi ana wong ampuh. Pangkate dhuwur. Jenengane Abdullah ibnu Ubay ibnu Salul. Niku pangkate inggil nek karo Pak Lurah Tirto dhuwur kono. Pak Lurah iki lak ming kepala desa. Wong karo bupati ya dhuwur kono. Bupati ming kepala daerah. Abdullah bin Ubay bin Salul niku presidene wong munafik sak negara Madinah. Niki pejah. Nalika pejah anake lanang sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula sowan sepisan silaturahim ping kalipun pun utus keluarga ngarup katuri preso bilih bapak pejah. Kaping kalihipun gandeng ingkang badhe kagem ngulesi bapak necupet. Kula diutus keluarga kapureh nyuwunaken tambahan ules. Kanjeng Nabi ngendika, aku lek ules ora duwe nang nyo iki surban wae nek arep go nyambungi ge ngulesi bapakmu. Diparingi surban karo Kanjeng Nabi. Matur nuwun. Kaping tiganipun Kanjeng Nabi saking penuwunipun keluarga Kanjeng Nabi kasuwun nyolati jenazahipun bapak. Kanjeng Nabi ngendika, "Ya engko aku tak moro." Estu. Sinareng sampun Kanjeng Nabi badhe tindak tanggene takziah niku nang tengah-tengah dalan dalam perjalanan iki kepethuk Sayyidina Umar. Dimaturi badhe tindak pundi Kanjeng Nabi ajeng nyalati dolah. Amancen Abdullah iki undang-undangane nek cara kene ya. Ya. Badhe nyalati dolah. Sayyidina Umar matur, lah dolan iku lak yang munafik to. Zaman uripe wah nek ngolo-ngolo panjenengan kula niki melu serik kok. Kanjeng Nabi ngendikane niku mbiyen keje urip nek ngolo-ngolo sakniki pun pejah. Mboten saged omong. Mula ya wis ben tak jalukne ngapura karo Allah nek menawa diterima lak ya dadi kepenake dolah. Akhirnya Sayyidina Umar nderek. Nggih, kula tak nderek. Kanjeng Nabi apike kaya ngono kuwi digawe lara karo wong ora tau dendam. Nek sampean urung karuan lho, Kang. Ya, lha iki Kanjeng Nabi. Estu. Sareng dumugi papan panggenan Kanjeng Nabi ndang lek ndi? Jenazahe menika sampun siap Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi terus maju ngadepaken jenazahe Abdullah bin Ubay bin Salul. Sing makmum ya pirang-pirang ana Sayyidina Umar ana sahabat sanes-sanesipun. Dereng ngantos Kanjeng Nabi takbiratul ihram, malaikat Jibril rawuh nggawa ayate Allah. Wala tusolli ala ahadin minhum mata abada. Gampangane sampeyan ora oleh nyalati wong mati sing jaman uripe ora patek cewok. Kanjeng Nabi akhirnya wis do nyolati. Jadi wong mati sing ora oleh didongaake
niku nek pancen sing mati niku dudu wong Islam. Paham to bener, Pak? Kuwi nek sampean kok ana wong mati dudu wong Islam kok nyalati, ora bakal tekan donga sampean lan sampean malah kepatrapan dosa. Walladzina amanu ayastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli kurba. Nabi lan wong-wong mukmin ora diparengake njalukake ngapura dosane wong sing mati netepi musyrik. Isa dipertegas meneh nganggo ayat wa makana istighfaru ibrahima li abihi illa amauidati wa'adaha iyahu falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah. Nabi Ibrahim niku nabine Allah. Gitu mboten? Beliau punya pangkat julukan Khalilullah. Kekasihe Gusti. Namung ramane Nabi Ibrahim ingkang nami Pak Azhar niku mboten nyembah Allah, nyembah apa? Nyembah brahala. Nalika ramanipun Nabi Ibrahim niki pejah, Nabi Ibrahim nyatakaken jaluke ngapura dosane ramahe yang Allah ditolak karo Allah. Ora bisa Ibrahim. Senajan kuwi bapakmu ning ora bisa. Aku aweh ngapura. Niku anake dadi nabi, bapakne ora Islam ae jaluke ngapura ora ditampa. Mun paham iki, Pak? Jadi sing ora oleh didongakake, ora oleh ditahlilke, ora oleh dikirim niku nek pancen niku sanes tiyang nek wong Islam. Palah kula nate ningali dawuh Imam Nawawi nang sarahe kitab Sulam Taufik. Imam Nawawi niku ngendikaaken wong Islam niku ana tingkat-tingkatane. Ana Islam sing islame niku diarani Islam kamil. Islame sampurna. Kaya islame para sahabat, islame para ulama, para aulia niku namine islame sampurna. Sak ngisore Islam kamil niku ana meneh apa? Islam nakis. Islame rodok sudo. Contohnya sapa ora semangat ado-ado aku. Sapa yu? Ya. Kula ora isin ora wirang. Kula niki islame nakis. Lah kok ngono? Nggih, senajan kula niku salat ya ajeg. Poso Ramadan ya nglakoni. Kaji ya wis tau. Ning kok iso diarani nakis menurut penelitian kula, kula niki tak arani Islam kula nakis mergo senajan salate ajeg ning kula niku nglendenge ya ijeh ajeg. Kula Kang sapa? Niki sak ngisore Islam kamil. Islam nakis. Sak ngisore Islam nakis niku ana meneh apa? Islam murtad. Murtad niku cara Arab. Nek cara Jawane bali. Ya. Bali. Nek cara wong ahli kirata yu iki anake dopene yu wah. Ngregoni. Nek bocah dadi salahke iki sing ora kenahi mbokne iki. Ya. Dadi nuwun sewu. Murtad niki nek wong ahli kirata lek maknani ora bali apa murtad ki umure bantat. Bantat ki curahe ban motor. Penate preso ban motor. Ban motor ki dicokot alot, ditutuk mendal, digodhog ora mateng rampuk, isane ajur dobong.
murtad ki yang ngono kuwi kan. Ya. Lah tiang murtad niki nek cara Imam Nawawi sok nek mati iki didelok murtade. Penyebab murtade niki nopo? Cara Imam Nawawi penyebab murtad ki ana loro. Dhe'e murtad mergo keset. Sing nomor loro, dhe'e murtad mergo angas. Jadi murtad ki penyebabnya ana karane murtad lil kasli, ana murtad lil ina. Murtade mergo keset. Ah mergo keset iki contone ngeten Kang sing gampang wis. Yo Kang mbok salat Kang. Wah aku ki ya wis ngerti. Nek salat ki wajib, aku ki ya wong Islam. Bapak yo kaji. Ning aku nek saiki urung iso nglakoni mbuh sesuk nek wis anak ido mentas kabeh. Ya niki jenengane murtade mergo napa? Keset. Ana ya Kang ya sing ngono ya. Ana meneh yo Kang mbok salat. Iya engko aku nek pensiun. Niki murtade mergo keset. Lah nek sing mergo angas yo Kang mbok salat. Lah salat-salat tai ngasu. Prono sprene salat tertuku tipi ora teyeng ngono ya. Niki naminipun angas. Wah kowe lak wis sampe Islam, bapak kaji kok omahe lor masjid kok. Lah gene kok muni ngono. Wedi opo neraka beneran nang neraka kabeh-kabeh swarga nerakane ndak lega. Wong neraka iso jejer inul barang ngono. Iki pancen edan wong sing. Lah niki nek cara Imam Nawawi tiang niku nek murtad niku mergo keset. Niki nek mati isih oleh disolati, isih oleh dikirim, isih oleh dijaluk ke ngapura dosane maring Gusti. Niku nek murtadi mergo keset. Ning nek murtadi mergo angas, cara keputusane Imam Nawawi iki wis ora entuk disolati haram, ora entuk didongaake, ora entuk dikirim, lan jasade ora oleh dikubur jejer wong-wong Islam. Lah terus piye nek cara Imam Nawawi niku pakake kirik. Ning Imam Nawawi nek aku ra wani lho Pak Lurah. Wong kok ya ya aja ah mesake nek pakake kirik. Lah terus pripun nek ana blumbang ombo. Sing lelene dumbuk akeh. Ayo kuwi cemplungke kono idep-idep ge nglemokke lene. Niku nek murtad mergo angas. Mbun gamblang yo. Iki ngrembug kol iki. Dadi kula sampean iki ben ora kuwalak-wale. Wong saiki wong do dalil teko karepe dhewe dhewe kok. Ngene mboten? Tek bid'ah, tek bid'ah. Awingane gak arep poso kan ndara aku gegeran karo wong. Aku gegeran. Nek poso iki lak nek awan poso lak bengi ana salat apa? Salat tarawih to ya. Iku lak nenggone Islam dhewe lak berbeda pendapat. Ana sing wong Islam tarawih piro Kang? 20. Sing kowe wah nek aku no 8. Niki wonten perbedaan pendapat. Kula mengguwe penjaluk padha-padha islame padha-padha nglakoni tarawih mbok monggo sing arep nglakoni 20 wa sing arep nglakoni 8 wa nek pancen wis padha dene ngerti dasar-dasare ora usah poyok-poyokan. Kula sing paling mboten seneng le poyok-poyokan kuwi gek winginane sing traweh 8 moyo sing 20 traweh 20 bid ah dolala neraka ah sing traweh 20 lara atine semaur karo menjep gek 20 neraka apa meneh sing 8 muni ngono ki. Ha iki kesimpulane lak ya sing traweh 20 neraka sing 8 ya lak ya ngono to. Iki engko sing paling untung sing ora tau traweh. Hasil manggon swarga kok kuwi. Lho niki kula sing
ora patek setuju niku nek semang do poyok-poyokan. Kula nate neliti, kula buka akan wonten ing kitab Shahihul Bukhari, mempelajari nggon bab tarawih. Kanjeng Nabi nalika nindakaken salat tarawih pertama nang malam Ramadan niku nindakaken salat 20 rakaat, Kang. Makmume dereng kathah niku mung awalan niku. Mandang malam yang kedua krana awane iki sing mebengi do melu jamaah tarawih karo Kanjeng Nabi lah omong-omong malam kedua makmume saya tambah. Nabi le nindakake ya 20 rakaat. Awane omong-omong meneh malam kaping 3 masjid saya kebak sing do arek jamaah salat tarawih. Bareng tiange pun kathah Kanjeng Nabi ora miyos. Ora munggah ngimami salat tarawih. Enjangipun sahabat do sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lha apa? Kala wau dalu kok mboten miyos. Aku ngerti nek do ditunggu. Ning pancen aku sengaja ora munggah sebab aku iki mesake karo kowe kabeh. Nek mengko tarawih iki karo Allah difardhoake, kowe sing konyol. Wong 20 rakaat iki difardhoke apa ora tobat? Wong gak sedina sewengi 17 rakaat diangsur wae. Meso kadang-kadang ana sing bodol kok ya Kang ya. Nggih mboten. Ha kae nek dong mongso mbakku kae. Oke lah sing ora luhuran ya Kang ya. Ini ora kene kono ngisor langit. Nggih mboten. Lho mulo aku ora munggah, aku kuwatir engko nek salat tarawih iki difardhok. Dadi Kanjeng Nabi menika awalipun nindakaken salat tarawih 20 rakaat, 23 witir. Lah terus kula buka-buka meneh kitab namine kitab Muwatta. Kitab Muwatta niku kitabe Imam Malik sing menghimpun hadis-hadise Kanjeng Nabi. Teng mriku wonten sahabat matur karo Dewi Aisyah. Dewi Aisyah badhe matur apa Kanjeng Nabi menika ndak nate nindakake salat tarawih 8 rakaat. Niki takone sahabat. Dewi Aisyah ngendika, "Tau nate tau ning kowe aja takon suwene lan apike Kanjeng Nabi salat tarawih 8 rakaat." Suwene sepinten Dewi Aisyah lebar salat Isya langsung salat tarawih li rampung setengah papan. Nah kok ngaten? Apike salat tarawih sing 8 rakaat iku ngatamke Quran 30 juz. Dadi anggere sak rakaat kuwi lebar Fatihah lek maca Qurane 5 juz. Kowe nek arek tarawih 8 wae. Ning yo ku. Lah wong tarawih 8 surate inah atoh inah. Ngono lah moyo-moyo isih 20 neraka, ndasmu jeblok. Ayo nare nesu nesu nggih mboten lho iki mula kula panjenengan sedaya niki monggo dihimbau karo Kanjeng Nabi ittabiul ulama kula panjenengan iki nderek maring para alim sebab apa fa innahum surujud dunya wa masabihul akhirah ulama iki obor obering dunya nganti tekan akhir. Mula wonten ing mriki kan para ulama-ulama sepuh niku lek traweh lak ya 20 to Kang. Nggih nambaten. Monggo. Arek traweh 8 monggo. Wong gak ora traweh ya ora apa-apa kok. Asal ora ihanah. Wong traweh niku sunat. Anggere ora ihanah, ora ngremehke. Teko ora traweh niku ora semang muni. Niku ora dosa. Paham mboten? Apa surat traweh malah nyocot. Posoe selesu traweh-traweh tai ngasu. Oh, wong iku nek ngremehke karo salat sunat, karo ibadah sunah, ngendikane Imam Syafi'i, "Man tahawana bis sunnati faqad tazandaqo." Wong cok nyepelekke karo ibadah sunat,
sore mati jadi kafir zindik lho kan. Jadi arep ora trawe ya ora trawe nang ora semang muni. Teko meneng wae. Kuwi ora dosa. Wong nek kula gawe istilah jenenge wong nang wulan Ramadan ngeten iki awan nindakne poso bengi nglakoni salat tarawih. Niku nek kula gawe istilah poso niku nek cara wong Madang pinangka segane. Nek wong Madang lak sing pokok sing wajib lak ya segane ta ya. Tarawih pinangka lawuhe. Dadi nek mung poso tok ning ora tarawih niku padha karo wong Madang segoto. Ya kalu ning serut. Laras. Laras. Lah sing paling jengkel ke lek tarawih sregep ning ora tau poso. Kuwi jengkelke. Acara wong Madang mengententeke jangan. Ya. Ayo. Jadi sedaya niku kudu dilaras nganggo dalil-dalil sing gumathok supados kula panjenengan iki nek ibadah ki ngerti ilmune, ngerti dalile, dasar-dasare, insyaallah ibadah kula panjenengan iki katrima nang ngersane Gusti. Allahumma amin. Donga dinengok ya Bu. Muga-muga paring ana bagas waras. Bisa tutup le padha nglakoni ibadah wulan Ramadan diterima amale nang ngersane Gusti. Cara tindakane Kanjeng Nabi nek mpun mulai memasuki Asrul Awakhir. Asrul Awakhir ki 10 sing akhir. Lah mulai kapan? Mulai malam tanggal 21 sesuk bengi. Iki nek cara tindakane Kanjeng Nabi sak kawula warga nek nanggon Asrul Awakhir niku kathah anggenipun lenggah wonten masjid. Nindakaken iktikaf karo ngadang temurune Lailatul Qadar. Niki cara tindakane Kanjeng. Nek cara nggen kula mboten Kang. Traweh niku nek awal Ramadan wah jan kebak. Masjid ki ora mot nganti tekan kuatan. Bab cindil abang do melu traweh. Ning kok anggere tanggal 11, 12, bangsa 11 ngoten niku lekas telas. Saya maju lari ani. Engko nek wis mung bangsa 21, 22, 23, ah wis gak kukar-kukur imame ya anggere nelek ngono ki mung weruh wong siji. Lek siji dadi imame siji, makmume loro. Niku nggen kula. Ya. Lah lek cara Kanjeng Nabi sak kawula werga kapan mulai masuki Asrul Awakhir iki padha kathah-kathahaken anggenipun iktikaf wonten masjid ngadang temurune Lailatul. Mula dingendikake nang Al-Qur'an inna anzal nahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Dadi nek kula sampean kok upamane nang malam lah, selikur kok ngibadah apa wae kok ngepasi karo temurune Lailatul Qadar, ibadah sampean iku diganjar kaya nglakoni ibadah 83 tahun. Upamane ya Kang, sampean nang malam selikur iku pas salat sunat. Pas sampean sholat sunat iki kok kersane Allah barengi karo temurune Lailatul. Sholat sunat sampean sing rong rekaat niku karo Gusti Allah dipari ganjaran kaya sampean nglakoni sholat sunat suwene 83 tahun. Mula sing jenenge Lailatul Qadar iku pancen peparinge Allah diparingake nang umate Kanjeng Nabi Muhammad. Kula nate nang wulan Ramadan niku nderek salat jamaah traweh nang Madinah. Nalika tahun 2003 nderek salat jamaah traweh nang Masjidil Haram. Terus nderek salat jamaah traweh nang Masjid Agung Mesir. Terus pindah meneh nderek salat tarawih nang gone Masjid Agung Qatar.
niki cedhak karo bandara Masjidil Qatar niku. Lah niku sing kula semerapi teng mriko niku salat tarawih niku ya 20 rakaat kidul. Nang Madinah iki salat tarawih 20 rakaat. Malah sempat tak jami kok. Sangka takbiratul ihram rakaat awal salat tarawih nganti tekan salam salat witir niku suwene nang Madinah niku tarawih 2 jam luweh 12 menit. Kula metu saka masjid niku ngangen-angen upama imame Masjid Nabawi Madinah kon ngimami nang Masjid Tirta. Ngimami tarawih kira-kira oleh separuh makmume mesti minggat kabeh. Wong tarawih kok suwene 2 jam. Nek kene pirang jam, Kang? Paling-paling 20 menit ya. Suwi-suwine setengah jam. Tenggine Madinah niku 2 jam luwih 12 menit. Tenggine Mekah nggih ngoten. Tak jamin nek teng mriku luwih cepet kacek 5 menit. Tenggine Mekah niku salat tarawih suwene niku 2 jam 7 menit. Lah mula kula panjenengan sedaya monggo niku sing kula weruhi ya salat tarawih teng mriku niku ya 20 rakaat. Jebulane bareng tak golek-goleki sing do dinggo iku ya hadis sing diriwayatke Imam Bukhari niki wau. Bar Kanjeng Nabi nindakake salat tarawih ya 20 rakaat. Saking menika monggo kula panjenengan nek diparingi panjang umur insyaallah taala lek nglakoni salat tarawih ijah ping 10 meneh ya Kang ya. Wong niki nek cara-cara hitungan hisab Ramadan niki mangke tanggale ngantos 30. Ya. Niku cara hitungan hisab. Ming nek cara hadise Kanjeng Nabi nggon bab Ramadan, nggon bab Syawal niku sing dikanggu pedoman ru'yah. Nabi dawuh sumu li ru'yati waftiru li ru'yati fa in huma fa akmilu. Kowe padha poso nek pancen wis weruh bulan mlethek tanggal setunggal bulan Ramadan. Kowe padha leren le poso nek wis weruh bulan mlethek tanggal siji Syawal. Ning kok wis oleh 29 le poso akhire ndelok bulan kok ketutupan mendung. Rukyate gagal ora iso weruh mergo ketutupan mendung. Nek ketutupan mendung Kanjeng Nabi dawuh fa akmilu kowe le poso genepono tekan 30 dino. Niku hadisipun sahih Kang. Dadi kula panjenengan niku sesuk niku wis tak prediksi. Mungkin nek pancen Ramadan niku umure kok 30 dino cara hitungan hisab jur dipraktekke nganggo rukyate kok ya 30 dino niki mangke mesti badane mesti 2 dino. Wong ana wong Islam sing ora gelem poso 30 dino nek poso mesti 29. Mongko sing cok mesti poso 29 niku wingi awale wulan Ramadan ya bareng. Lah iki kok anggere sing ora gelem poso 30 dina iki mesti bodho dhisik. Mula niki kula panjenengan ora semang dipermasalahke. Nggih. Dadi nek sing dipedoman poke Ramadan iki ya mung 29 ora ana 30 monggo. Kula panjenengan sing dinggo pedoman dawuh Nabi sumu li ru'yati waftiru li ru'yati. Hake 29 mandang diruhyat ora ketok ayo kudu digenepi 30. Mun yang dadi aja gampang diadu domba kula panjenengan iki wong Islam niku monggo do nyekeli wewaton sing bener upamane sing kono 29 monggo wong kono duwe pedoman dhewe. Kene 30 monggo wong kene ya ana pedomane. Jadi orang semang poyok-poyokan, ini sing tak jaluk teng mriku niku.
kabeh anggere wis duwe pedoman dhewe-dhewe do tumindak apa sing dadi dawuhe Allah, nindakake kanthi ikhlas ing ati insyaallah sedaya amal ibadah kita badhe katampi wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma lah terus tengene Lailatul Qadar niku ana hadis sing dawuhake kula panjenengan iki kon disunatake ngadang temurune Lailatul Qadar. Nek cara ijtihad Imam Syafi'i wa arja Lailatul Qadri layalial witri. Imam Syafi'i dawuh sing luweh kena diarep-arep temurune Lailatul Qadar niku nang malam-malam ganjil. Iku cara ijtihad Imam Syafi'i. Dadi malam selikur, malam telulikur, malam selawi, malam pitulikur, malam songolikur. Niki kena luweh kena diarep-arep temurune Lailatul Qadar. Mula kula panjenengan didhawuhaken nang malam-malam sing ganjil niki monggo padha diokeh-okehke lindet donga maring Gusti Allah. Dewi Aisyah nate matur dhateng Kanjeng Nabi. Tenggene Lailatul Qadar niku kula dongane kedah kados pundi Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi paring piwulang karo Dewi Aisyah nek nang Lailatul Qadar iki kon ngoka-okehke ndonga Allahumma innaka afwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Niku kon ngokeh-ngokeh kene to. Allahumma innaka afwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Jadi temurune Lailatul Qadar menurut ijtihad Imam Syafi'i sing kena diarep-arepin nang malam-malam ingkang ganjil. Ning nek cara ijtihad Imam Hanafi, Imam Abu Hanifah niku wis dipatok. Malam Lailatul Qadar niku Lailatul Qadar temurun nang malam tanggal 27 wulan Ramadan. Niki nek cara madhab Hanafi wis dipatok. Lailatul Qadar iki temurune nang malam 27. Mula tengene Mekah, tengene Madinah niku nek muni malam tanggal 27 wulan Ramadan masyaallah sesake mboten kantenan. Wong sing do tawaf, wong sing sa'i, wong sing iktikaf, wong sing maca Quran tengene masjid wabuake mboten kantenan nang malam 27 niku. Tiang-tiang ingkang nderek madhab Imam Abu Hanifah niku kabeh do teko nang masjid perlu adang-adang temurune Lailatul Qadar. Nek sampean ora ngandel buktek norono. Ahmaden. Lah kula panjenengan mila monggo. Muga-muga nang malam Asrul Awakhir menika Gusti Allah ngersakaken maringi pitulung, maringi pituduh kula panjenengan sedaya kakung putri muga-muga do diparing ana giat enteng le padha ibadah nyadong ridane Gusti. Muga-muga ibadah kula panjenengan bisa gebarengan karo temurune Lailatul Qadar supados nilai-nilaine ibadah nang ngersane Allah niku luwih agung. Allahumma Bu tata-tata ya tak elikke nek pun rampung le poso niki mangke lak kula sampean ditutup nganggo ngetokke napa zakat fitrah. Aja nganti lali lho yu ya lah ngetokke zakat fitrah iki kapan nek cara keputusane ilmu fikih, ulama-ulama fikih ngendikaaken. Wektune zakat fitrah. Ngetokke zakat fitrah niku awet surupe srengenge malam terakhir Ramadan. Jadi berarti upamane dina wau niku wis akhir Ramadan,
maghrib wau niku surup, lambengi niki malam bodho. Iya mboten? Lah niku mulai surup srengenge wau niku kula sampean mulai ngetokke zakat fitrah. Tekan kapan? Tekan sesuk-esuk sadurunge imam munggah nindakake salat riyoyo. Dadi nek lek ngetokke zakat fitrah kuwi selebar salat riyoyo ora kanggu. Wis ora usum. Ya. Dadi wektune mung sak wonten niku. Mila ulama-ulama wonten ingkang ngendikaaken takjil zakat fitrah niki dipun kengingaken. Mulai tanggal setunggal bulan Ramadan sampean ngetokke zakat fitrahe, bayarke zakat fitrahe, mumpun kenging. Ning ana ninge priye? Upama ya yu sampean saiki-iki wis ngetokke zakat fitrah. Kari-kari urung nganti bodho kok mati. Ya? Lah ya bisa ta iku? Niki terus pripun? Beras sing ditokke niki ora dadi ibadah zakat fitrah ning dadi ibadah sedekah sunat. Paham mboten? Paham mboten? Dadi sing kewajiban ngetokke zakat fitrah iku wong sing tekan malam tanggal setunggal Sawal niku ijeh urip. Saiki tak perdalam meneh. Nek ana bayi lahir sadurunge surup srengenge malam bodho kurang sak menit bayi iki lahir terus lebar lahir let semenit srengenge surup malam bodho mletek niki lare niki wajib ngetokke zakat fitrah kudu dizakati niki lek menangi Ramadan mung sak menit niku niki kudu bayar zakat fitrah. Nenek bayi niki wau lahir srengenge pun surup let semenit bayine lahir niki wis ora wajib zakat fitrah. Ngene iki nek ora telaten lek mikir polomu ora tekan kamu. Nggih ngoten. Oh ngaji ngantukan kok ngono. Lha niki monggo. Sakniki masalah zakat niki kudu digatekaken. Lah terus zakat iku ukurane sepiro? Seko mufakatipun ulama-ulama Nahdlatul Ulama nalika muktamar niku sampun ijtihad zakat fitrah niku ditokke kanthi timbangan 2,5 kilo beras niku wis ijtihad. Ngati-atine niku 2,5 kilo. Aja dikurangi, niku sing ati-ati. Nek diluwi luweh. Nek nek dikurangi aja. Paham lah mboten iki? Ya. Terus nek sampean duwe beras werna 3. Sing siji sak bagor beras raja lele. Ya. Sing sak bagor meneh IR45. Njur sing sak bagor meneh. Apa? Ayo wis rada jumbulen ka apa? Niki sampean nek arep zakat fitrah ora kena ngetokke nganggo beras sing ana ulere kuwi. Kudu beras sing paling apik sampean miliki itu sing ge bayar zakat fitrah. Nek sampean duwe beras werna 3 kok sing dige zakat fitrah sing paling elek dhewe kuwi pancen regamu kuwi ya mung semono kuwi. Nang ngersane Gusti Allah. Mudeng berayu. Kangger sing goyang kuwi kan mesti duwe beras werna 3 kae. Ya rencanane lare ditokke sing ala dhewe men lek entek ngene ya. Yo, niki dipun gatosaken. Bab zakat niku nek ora digatekke masyaallah Kanjeng Nabi lek dawuh saum apa jenengane
rasane uang iku digantungake nonggone zakat fitrah. Saumul abdi muallakun baina sama wal ard. Sposone kawula iki digantung nang antarane langit lan bumi sadurunge dibayar zakat fitrah. Dadi nek ora ora di zakati, poso iki tetep ngambang, ora iso katur kunjuk nang ngersane Gusti Allah muspro. Mula kedah dipun gatosaken. Aku kadang-kadang cok gumun karo wong. Lek gawe pangan iki jan dipentingake per tanggal setengah kae. Kuwi ngasih ora kober mikirke fitrahe. Mandang tekan mangsane wajib zakat fitrah wis entek-entekan. Dikandani karo sing lanang zakate wis dibayarke mbokne. Ampun mboten gadah beras ente. Ora zakate ora apa-apa to bapakmu anggere ora ngomong. Ayo. Wah, iki banyak lanang wedoke padha kocluke. Ya. Nggih, Mas. Mila kula panjenengan iki sebagai tiang mukmin, sebagai tiang muslim, hendaknya kedah memperdalam ilmu-ilmu ibadah kula panjenengan supaya ibadah kita menika leres lan dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala. Pun cetha, Bu? Mumpun cetha nggih. Lah nek anak-anak niku sing kudu zakati ya wong tu, wong tuane. Monggo kita donga dinunga, muga-muga kabeh sing do rawuh iki khususe diparing ana kasembadan sedaya penuhunipun ingkang sae. Diparingi kesehatan lahir batine. Bisa tutuk amal ibadahe lan diterima amal ibadahe nang ngersane Allah. Dipun ngapura sedaya dosa lan lepat kula panjenengan dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sok bodo ya yu. Jo ngapuran-ngapurana. Ya. Nek le njaluk ngapura karo Allah ki ya iki dinemen-nemen le ibadah nang wulan Ramadan iki. Iki sing kablun minallah iki dinemen-nemen iki. Angko sing kablum minanas dileksanake sok bodho. Angger wis lepas salat ya kae lak do ujung-ujung cer kene. Nggih. Ning mbok ya do sing tertib to Kang nek ujung kuwi ben ganjaran iki rada gedhi ngono lho. Asik iki cah ujung ora tertib kok. Lah tertibe piye? Cara aturane Allah. Nek anak kuwi nek ujung ki ya nanggon wong tuane dhisik, nek wong tuane jeure tur cedhak ngono lho. Ya senajan urip urip nek adoh ngono omah sampean uripe nang tirta ning wong tuane nang Belanda ya ora semang boto kok njuk mrono dhisik ya ora ngono ya. Nggih to nggih. Dadi tata tertib iki nek anak iki sing diujungi dhisik iki bapakne karo mbokne. Nek panjenengan isih padha sugeng asik iki ora tertib kok. Terutama cah nem-nem nggen kula niku. Kula lek ngerti niku pianane gek boto niku. Setengah rolas nih wono rombongan cah nom nom nih udah mlebu tenggen kula sama sama kabeh. Lah sing keri dhewe niku rambuté rada dawa disemir abang terus ditaleni karet njur kupinge ana anting-antinge. Tak candak. Tak ndek wis tekan ngendi nang le ujung. Alhamdulillah Mbah sampun radin. Bapakmu mbokmu barang wis jaluk dereng. Oh, panjen edan kowe. Iki jenenge ujung ra tertib. Jadi ini anak ini kudu sing diujungi ini bapak ini mbok ini disini aja urib. Ini ya kuwi kang tak omongi. Aku sing lakoni ujung karo wong tua nang dina boto ini abot-aboting tindakan. Kula mulane nek ujung karo bapak karo biyung nalika tasik urib kabeh biyen sak durungi sholat id. Jadi arep mangkat sholat id ini kula ngadep bapak disini. Ndodok nang arepe bapak salaman pak ngaturaken sedulur lipat pangapunten. Ya padha-padha ya bapakne ya cokeh lupute kowe sing gedhe ngapurane. Nggih. Nyuwun pendonga Pak paring ana wilujeng donya akhirat. Bapak ya tak dongak-dongake muga-muga kowe slamet donya akhirat, panjang umur, bojomu barangke bola-bali mana. Niku nek karo bapak aja iso. Ning mandang aleh ujung karo biyung aduh.
amoh awak. Anak karo ibu kene dirobodo ki meh iso salaman, Bu. Wis ora iso ngomong, nangis. Sebab e apa? Nek dirobodo kok ujung karo ibu ki begitu salaman, iki awake rumangsa, ya Allah. Aku iki anak sing wis akeh lengger kasake ibu. Nganti tekan sprene aku ora iso males apa-apa. Nggih napa ten? Kula sampean anak ya. Wis iso males apa karo mbokmu? Oh, ibu ini kula rekoso tak petani. Kula lek ngrekasake ibu niku nalika awet kula digembol ibu umur sesasi tekan sangang sasi iki wuh susah tenan. Saya gede, saya abot. Nggih napa mboten? Wuh. Mandang wis tekan mangsane lahir ya sing ngrasake lara ya mung biyong tok bapake jan ora apa-apa. Nyatane simbok ngiasi bapak malah teko udar tudir ya Kang. Sing kertasa ibu. Tekan aku wis lahir ceprol. Ngono kuwi ya isih nandang rekoso ibu. Esok kae anger ditusi lebar ditusi terus ditukrokke nang gone lakange mbokne kae ya. Ndase nang kono. Sikile nang kene terus diwedak-wedaki, ditapeli. Dibarut, dipupuki, engko urung ngapa lek lambene kadang-kadang nguyoh. Sing diyoi ya lakange mbokne ya. Ha nek wedok mono lek nguyoh paling-paling mung dilewer. Nek kaya kowe kuwi Jon. Ha nek nguyoh kadang-kadang nyemprot nang raine mbokmu. Lha nggih apa nggih? Kula niku lek rumangsa nggih ngoten niku. Gene tekan semene tuweke. Aku kok urung iso males apa-apa, males meneh males kok. Wong nganti tekan biung kula mati niku kula derenate kok tawa. Mengko aku le ngisingi lakange biung ya bola-bali. Le nguyahi bola-bali. Nanti tekan aku wis gedhe tuwa iki tawa ae urung tau. Tawa pripun? Bu, gandeng kula wis gedhe tuwa. Biyen kula niki wis bola-bali ngisangi-singi nguyahi lakange ibu, sakniki ibu nek ajeng nguyah apa ngising teng lakang kula ngono. Kira-kira wis ana anak sing gelem tawa karo mbokne ngono kuwi. Wis ana apa urung? Urung ana. Kene kok bodho-bodho ora gelem njaluk ngapura lho karmu piye men. Niki urut-urute niku gedang ngoten niki. Ya? Ya Bu. Pun monggo. Niki apa-apa iku kuduranku urut-urut ben iso tertib nek kapan urut-urut tertib insyaallah amal ibadah kula panjenengan badhe katampi wonten ngarsanipun Allah Subhanahu Allahumma. Bapak Ibu lan para rawuh mbok bilih ngaten mawon ingkang saged kula aturaken kirang langkung nyuwun pangapunten mangke kersanipun pun lajengaken Mas Yai Mudasir nggih. Niki wong kula nek melek bengi-bengi ra petek betah mawon matur karo Mas Kyai kula. Wah nek melek bengi-bengi kula ra betah Mas Kyai, makane jenengan sing nganti esuk mboten menapa. Mugi-mugi menapa ingkang kula aturaken pagetep pinaringan manfaat dunia lan akhirat. Kula panjenengan pikantuk rahmati Allah, pikantuk syafaatipun Rasulullah diaku dening Kanjeng Nabi dados umatipun ingkang benjang wonten ing dinten kiamat kebagian syafaatipun. Wallahul muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mekaten kala wau mauidhoh hasanah ingkang sampun dipun aturaken dening Rama Kyai Haji Muhammad Solihun. Mugia kita waget mendet manfaatipun. Amin. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala asyrafi khalqillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahuda amma ba'dah. Boten ngirangi pahormatan datun sedaya para alim, para sepuh, para pepunden kula sedaya, khususipun pepunden kula, guru kula, para alim kula wonten ing Tirta.
langkung-langkung dateng poro alim, poro tamu, kakung sumawono putri jamaah sedoyo, bilih menika wekdal sampun saantawis dalu, pramilo kulo namung saged tetungo, mugi-mugi saking poro alim, poro kiai, wabil khusus panjenenganipun Simbah Kiai Haji Muhammad Solihun, dateng kulo panjenengan sedoyo, jamaah-jamaah poro alim, mugi Allah paring rahmat, paring ridho, paring maghfirah, paring berkah. Dateng kulo panjenengan sedoyo, mugi-mugi gesang leres, tumapaing kita dipun timbali wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, mugi kanthi timbalan ingkang sae husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladhallin. Rabbi gbirli wali walidayya. Amin. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah, menika kula kepeksa kedah matur ingkang janipun kala sewau panjenenganipun Simbah Kiai Solihun, menika tentu kita ajeng-ajeng barokah doaipun. Karanten tiang kula langkung takzim dateng panjenenganipun, dateng kawontenan kesepuhanipun, mbok menawi dereng cekap istirahat, supados panjenenganipun istirahat langkung gasik rumiyin. Pramila kepeksa kula ingkang terakhir boten artosipun kula nglangkungi saking Mbah Kiai Haji Solihun. Kula nggih saged mangertosi piyambak, bilih wontenipun tiyang sedekah punika ingkang tinampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, menika ingkang pun sedekahaken menawi ingkang kula panjenengan sedaya remen. Nek kita sedaya pun boten remen, niku pun boten saged kagem sedekah, utawi saged namung boten pikantuk saenipun sedekah. Sing maringi remen, sing dipun paringi nggih remen. Lah kula kinten-kinten maos setunggalipun ayat ingkang pun dawuhaken a'udzu billahi minasyaitonir rajim, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lan tanalu mboten saged murih sae memperoleh kesaenan sapa sira kabeh al birra ing sae hatta tunfiqu sehingga sira kabeh gelem sedekah mimma sangking perkawis, perkawis menopo tuhibuna ingkang kita sedoyo, penjenengan sedoyo, niki ingkang remen. Kulo angen-angen menawi kulo tasih ngaos ngerawasaken slirobatan greges-greges, mongko poro rawuh sedoyo niku pun ting angen-angen nek coro kulo ngaji melih niku pun dombededek. Dados kok kula ajeng ngrasake lek greges-greges sing nampa ampun do mbedhedhek mulak-mulek kok ajeng tak wehake niku kula samar nek mboten apik ngoten. Mila kula angen-angen apike niku tur seneng niku nek niki terus rampung didongani bubar niku ketoke seneng ngoten. Mula kula kepengin sing seneng mawon niki. Mila mugi-mugi kanthi seneng kula panjenengan sedaya ingkang kala wau kita sedaya sampun kathah sanget nampi fatwa pengendikan saking panjenenganipun Simbah Kiai Haji Solihun, estu-estu harapan kula panjenengan sedaya mugi badhe dados saksi sae kita donya langkung-langkung sae kita benjang wonten alam kelanggengan. Ingkang terakhir monggo kita donga sareng-sareng, mugi-mugi manggih ana ihdinas siratal mustaqim, siratal haq, siratal anbiya war mursalin, shalawatullahi wa salamuhu alaihim ajmain. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khotayana kullaha. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khotayana kullaha.
واقض حوائجنا حوائج الدنيا والآخرة وارفع درجاتنا درجات الدنيا والآخرة وحسن مقاصدنا مقاصد الدنيا والآخرة اللهم اغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا حوبتنا حتى نحفظ كل ما سمعنا من العلم والقرآن اللهم اغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا حوبتنا فاكرمنا بالحفظ والفهم حتى نحفظ كل ما سمعنا من العلم والقرآن اللهم اغفر لنا ذنوبنا واغفر لنا حوبتنا فاكرمنا يا الله بالحفظ والفهم حتى نحفظ كل ما سمعنا من العلم والقرآن أكرمنا يا الله برزق الحلال وارزقنا من حيث لا نحتسب ومن حيث نحتسب اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام سلام أنبياء الله دعاة السلام لعباد الله سلام سلام أنبياء الله دعاة السلام عباد الله سلام سلام أنبياء الله دعاء السلام لعباد الله وموسى
Allah.